Bapak Ibu, poro kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, poro romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wontening PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun ngelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged nitik kados pundi tiyang menika sae menapa mboten. Pancen kados menilai nggih. Ananging ampun ngantos kula panjenengan menika dados pribadi sing gampang kapusan. Awit kadang kala kesan pertama sing begitu menggoda menika nutupi menapa sing sejatinipun. Kados peribahasa serigala berbulu domba. Nah, awake dhewe kedah ngatos-atos menapa malih ing taun politik menika lak ujug-ujug kathah tiyang sae ingkang rawuh terus ngasta manika warni sing ditawarkan sae. Mbuh voucher, hadiah utawi bantuan-bantuan sing saderenge blas. Awit menapa tiang-tiang menika pengin nyapres umpamane utawi nyalek utawi nyalon anggota tertentu. Nah, awake dhewe kedah titen menapa leres menapa estu tiang-tiang sing ketingal sae menika estu sae. Menapa anggenipun sae amargi wonten kepentingan tertentu supados ing wancinipun mangkih awake dhewe milih ora kleru. Ing jaman-jamane awake dhewe saiki kathah banget tiang-tiang sing kados serigala berbulu domba. Neng ngarepe ketok apik, di hadapan kalayak umum ketok apik, ning kenyataane mboten. Utawi anggenipun ngendika menika luar biasa saged mempengaruhi banyak orang, ning kenyataane beda karo sing diomongke. Kula panjenengan kedah naliti tiyang menika becik menapa mboten nggih saking karakter utawi watake saben dina. Mboten wonten tiyang sing utawi 1001 tiyang sing mboten sae ujug-ujug dadi sae. 1001 tiyang sing saderenge mboten saged napa-napa terus ujug-ujug iso ngopo-ngopo. Mboten wonten utawi jarang banget tiyang saged damel ewah-ewahan kados rido lumaing asto membalikkan tangan. Gusti Yesus lumantar wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid. Kados pundi nitik tiyang menika estu sae menapa mboten. Injih menika saking wohipun. Woh tentu mboten namung sepisan nggih. Wit sing apik mesti ya wohe apik terus. Ning yen wohe nembe sepisan medal menika dereng saged dititeni wite apik. Ning nek wis bola bali metu pranyata wohe ya apik terus, nah wite kualitase apik. Nah kados pundi jangkepipun anggenipun Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Matius bab 7 ayat 18 ngantos dumugi kalih dasa. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene. Diprayitno marang nabi gadungan sing padha nekani kowe kekudung walulang wedhus gembel, nanging sejatine asu ajak ngangah-angah memangsan. Margo nitik wae bisa dingerteni wite. Ngendiyana wong ngunduh anggur saka eri bondotan, utawa ngunduh woh anjir saka rerungkutan. Wit becik mono ngetokake woh becik, wit lelaranen ngetokake woh ala. Wit becik ora bisa ngetokake woh ala, lan wit lelaranen ora bisa ngetokake woh becik. Saben wit sing ora ngetokake woh becik bakal ditegur lan diobong. Mula wit iku bisa katitik saka wohe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami muncuk Gusti, kawula muncuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid kados pundi niteni wit sing becik. Injih menika saking wohe. Menika kangge nggambarake rikala para murid ngadepi nabi-nabi gadungan, nabi-nabi palsu sing rawuh nekani akekudung walulang wedhus gembel, serigala berbulu domba. Mila ampun ngantos awake dhewe menika kesengsem saking pandangan pertama. Yen jaman rumiyin utawi nggih mbok menawi sak menika tasih berlaku cinta pada pandangan pertama. Pesan pertama begitu menggoda. Mbok menawi menika tasih saged dados prinsip utawi cepengan saperangan tiyang. Mila yen badhe mempengaruhi tiyang, pesan pertama kudu berhasil. Pandangan pertama kudu berhasil. Termasuk kula kinten ing strategi politik. Gusti Yesus ngimotake aja ngasih awake dhewe terpesona mergo pandangan pertama. Iya nek tenanan, nek ora awit serigala berbulu domba. Ketoke wae kaya domba ning jebulane, nyatane realitase serigala. Awake dhewe bisa kapusan. Mila kanthi gegambaran wit menika katitik saka wohe, Bapak Ibu para kadang kinasih tentu pirsa yen nandur wit terus metu wohe, wohe iki enak apa ora, manis apa ora. Menika tentu mboten namung ditingali saka woh sepisanan. Anggenipun menilai mbok menawi nggih mataun-taun, wit iki wit apik, iso nggo winih, iso diprencake ben dadi akeh. Nah menika mboten namung mergo woh sepisanan. Ning rikala saben awoh kok wohe apik, enak, manis, ora do bosok, terus lagi bisa menyimpulkan wit kae apik mergo wohe anggere metu mesti apik. Nah terus bisa dadi winih sing berkualitas. Nek umpamane nyapres, wah mengko dadi presiden sing berkualitas. Nek umpamane nyalek, ah mengko dadi anggota legislatif sing mumpuni, sing berfungsi bener-bener. Nek dadi DPD nggih saged nindakake menapa sing dados tanggel jawabe. Awit menapa wonten ing media sosial santer sanget sing ngupadi mempengaruhi netizen utawi masyarakat dunia maya. Menika mboten awit saking kualitas pribadine,
karakter pribadine utawi realitas pribadine. Ning namung saking tampilan, mbuh tampilan ning media sosial, mbuh tampilan sing disetting ben ketok apik, ben ketok alim, ben ketok suci lan sak panunggalane. Nah, umpaminipun wonten kampanye-kampanye mbinjing ing media sosial, ojo langsung gampang percaya. Kudu ditelesih, kudu dititeni rekam jejake. Wit kuwi pancen apik tenan apa ora? Woe pancen becik tenan apa ora? Aja ngasih awake dhewe kapusan. Aja ngasih awake dhewe terpesona pada pandangan pertama. Aja ngasih awake dhewe terkagum-kagum merga serigala berbulu domba. Pinujiyo ala sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.